Selamat pagi guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi alhamdulillah guys, main pilih nek wes 97% ya, berkat dukungan sampean, support-supportnya sampean para donatur ya. Alhamdulillah, setidaknya pilih nek lebaran ini wes duwe jugan sing apik. Nah, sing penasaran niki anak lanange bini nek sing nomor loro Jim ya. Iya. Anake bini nek sing nomor loro. Piye Jim? Omahe mamakmu dibedah ora sak ngene piye? Alhamdulillah, saiki enek sing ngewangi bantu. Alhamdulillah, berkat YouTuber, aku ngewangi kon dindi. Yo teko ngene Pak Ndut barang, dengan Pak Ndut aku ndelok seripote, dibarno Pak Ndut yo seneng sedekah, dibarno Pak Ndut Popo channel. Iya. Padut bareng ya nonton. Iya. Ya alhamdulillah guys ya. Tapi iki anake bini sing nomor loro. Dan iki nggih bini nek sampe juga iki entuk donasi teko hamba Allah ya. Ya. Tentune njaluk diparingi donga wis pirang-pirangane taun gak duwe momongan. Nah, iki mungkin njaluk dungane karo sampean ya pengin ndang di momongan lah. Sampean dungane ndang duwe momongan. Nggih, kula dongaaken mawon mugi-mugi gadah momongan. Gadah momongan sing sae. Sing sae. Sing sae. Ya, intine matur suwun bagi hamba Allah untuk hamba Allah ya. Ikut menyertakan mendorong gawe ya, omah iki dan tak dumak-dumakne lah ibarate sing hamba Allah iki mbene ya. Muga-muga selama bertahun-tahun enggak duwe anak, tidak mempunyai keturunan, muga-muga dengan sedekah jenengan, maksudnya dengan bantuan donasi jenengan wis Allah ngekei mukjizat ya, Pak ya. Mukjizat langsung iso ngandung jerune metu isine. Heeh. Semoga berhasil lah, hasil apa sing di ya sing di dambakne dikarepne kekeluargaan kan gur anak to Jim. Amin. Semoga-moga ya wis ndang terkabul pandungane setiap hari ini. Amin. Heeh. Dadi bena iki gliyane sampean to opoe sak omahe sampean kuwi 97%. Iki garek merapikan di sing dirapekne. Ya iki mungki kaya Jimmy ya dilalahi nang omah guys ya, nang omah alhamdulillah. Ya Jimmy selamanya kerja di gitu, Kalimantan Timur. Di Kalimantan? Iya, bengkel mobil. Oh, nang bengkel kok bali iki? Iya, anu bose arep bali yang Jowo ya. Oh. Dine karyawane mulai sik gak apa-apa, bosku ya nutupne nang mobil karya siji. Ya wis karek ndeko sakti jane. Kalimantan ngendi Jim? Kalimantan Timur, Kabupaten Pasir, Kecamatan Kuaro. Wah, luar biasa ya. Sing ado cedek, Mas. Sing cedek kok sing ado iki. Ya nek pomane numpak kapal mabur ya numpak pesawat lah. Ya paling perjalanan 4 jam gak sampe. Tapi nek numpak kapal ngisor sedino semengi. Kowe ngisor mundur ya? Numpak ngisor. Wah, ngisor. Nah, numpak kapal, numpak pesawat, Mas. Megone ya jenenge wong kerja. Timbangan yang tiket tiket 2.500.000 kan mau basir uangnya. Mending ikut truk muatan lintas. Harga tiket agak miring. Jadi mbak nut lintas ya tuh. Iya. Melok truk lintas. Saiki wong kerja merantau kudu duwe pengalaman saya titik lah Mas. Pengalaman-pengalaman ya. Jadi ini ada bini nek iki guys, kerjane tak mau kerja di Kalimantan nih iki si Jimmy. Bini Kalimantan kerja megae. Nempel mobil. Nempel mobil sene omah ki yo sing barepe putra dan Rizki. Iki mau Rizki sesuk kerja wis ana tanggane.
Bukan minggu le opo opo ge grepe mobil opo piye ra tak dongal. Jadi bini nek ya sih mau bini nek ya. Yang penting dungane sing ngomong. Ben supaya ndang duwe momongan ana ono ta. Momongan karena aku sing karepne. Pengen ndang duwe momongan mugi-mugi saka lantaran saka sampean kan ngono. Muga-muga ya ben ndang duwe anak. Mbok lanang mbok wedok ya diterima yang penting sehat normal. Amin. Jalukan ngono kuwi guys. Wis ngono ae. Iki pesannya buat hamba Allah sudah saya sampaikan dan buat hamba Allahnya mugi-mugi setiap berdoanya didengar oleh Allah Ta'ala tentunya ya bendang di momongan kayak beberapa saat ini tidak bisa berbicara detail tentang seperti itu yang penting dongaku ikhlas bininak ikhlas ya bininak ya ikhlas lahir batin tanpa alangan apa-apa terus ngomong langsung ceplos-ceplos menekes ya yang penting mandi insyaallah wis muga-muga ngono ae sanggo lantarané bininé dengan lantaran jenengan membantu ibaraté sedekah dengan ikhlas muga-muga Gusti Allah ngabulni omong karepané panjenengan nasional. Pun selamat pagi. Wis ngono ae ya. Selamat pagi, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kita langsung guys. Langsung aja nyuting Pak Sugi yang lagi menutupi lubang-lubang. Lubang kecil. Lubang-lubang kecil. Mantap. Mantap, guys. Wes ngono rite penting rapet. Rapet, guys. Sik. Oh, ya gradimu. Yes. Oke, sudah rapet semua, guys. Nih. Sudah rapet. Ya, yang sebelah sana juga sudah rapet. Oke, serap bakal kena udan, guys. Nah. Guys, rusok. Putra sik bakal kerja ya. Sudah rapat semua, alhamdulillah. Iki korban enggak kena angin konjobol, guys. Apa jeneng larane? Tampu ya, Pak, ya. Nah. Saiki montore Pak Saud iso mlebu kabeh ya. Iki montor apa to, Pak? Sito ijat kok lek tornado. Berapa? Montor berapa, guys? Iki montor zaman ra enak, isih enak ya. Wes ngono guys ya, selamat pagi, selamat beraktivitas, selamat rehat-rehat. Iki aku juga arep menyelesaikan tugasku di rumahnya Pak Nina. Oke, selamat siang, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.